Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Tamir Masjid Minhajul Huda. Ingkang kula hormati para pengurus sesepuh mini sepuh. Lan ingkang kula hormati Bapak Ibu jamaah pengajian malam Sabtu rahimani wa rahimallahu taala jami'an. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi suratil Kautsar, inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna sani'aka wal abtar. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bi tariqan ilal jannah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan thayyibah wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubbal amali yuqarribuna. Allahumma zayyinna bizinatil iman waj'alna hudal muhtadin. Amin ya rabbal alamin. Sami sehat nggih Bapak Ibu? Alhamdulillah. Yang penting sehat nggih. Syukur alhamdulillah dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kula lan panjenengan kathah kenikmatan sehingga dalu menika saged rawuh wonten Masjid Minhajul Huda. Mugi-mugi masjid menika Allah paringi kata rahmat, kata maghfirah, kata naumalih ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, kata berkah lan sedaya kebaikan-kebaikan ingkang Allah Subhanahu wa taala paring kula lan panjenengan. Lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nampi sedaya amal kebaikan kula lan panjenengan. Lan mugi-mugi Allah dadosaken amal saleh sehingga amal-amal menika saged kula lan panjenengan dados bekal mangke fi yaumil qiyamah fil akhirah mangke. Salam dan salam kita aturaken dumateng baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarganipun lan sedaya para sahabat-sahabatnipun lan sedaya umat-umat beliau kaum muslimin lan muslimat. Lan mugi-mugi mangke kula lan panjenengan fi yaumil akhir dikantos syafaat saking beliau, syafaat ingkang khusus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun siapaken khusus umat beliau. Sehingga kula lan panjenengan nggih memohon berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi mangke fil yaumil akhir kula lan panjenengan dikantos syafaat saking Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi mangke fil yaumil akhir kula lan panjenengan dilebetaken kali Allah Subhanahu wa taala wonten surganipun ingkang paling inggil, surga Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, jamaah pengajian malam Sabtu rahimani wa rahimallahu taala jami'an. Nggih niki namung ngimutaken kula lan panjenengan
babakan terkait ulan-ulan ingkang Allah Subhanahu wa taala muliakan, ulan ingkang Allah Subhanahu wa taala agungkan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, jamaah pengajian malam Sabtu rahimani wa rahimallahu taala jami'an. Wonten sesuatu ingkang Allah Subhanahu wa taala muliakan nggih, agungkan luwih ketimbang sesuatu ingkang sanes. Contoh wonten tempat-tempat ingkang Allah Subhanahu wa taala muliakan lang agungkan. Luwih mulia, luwih agung ketimbang tempat-tempat sanes atau panggonan ingkang sanes. Contonipun Masjid Nabawi, Masjidil Haram niku tempat-tempat ingkang Allah Subhanahu wa taala muliakan. Nggih wonten waktu wedal ingkang Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun muliakan lang agungkan. Contonipun wonten ulan Ramadan. Ulan Ramadan menika salah setunggalipun ulan ingkang Allah Subhanahu wa taala agungkan. Sanes ulan Ramadan Bapak Ibu nggih wonten ulan-ulan ingkang Allah Subhanahu wa taala agungkan lan muliakan. Pertanyaanipun Bapak Ibu, napa Allah Subhanahu wa taala muliakan tempat-tempat menika lan ulan-ulan menika? Tentu Bapak Ibu, nek Allah Subhanahu wa taala sampun memuliakan, pasti dibalik kemuliaan lang agungkan menika wonten rahasia ingkang agung. Contoh, Allah muliakan Masjidil Haram. Rahasianipun napa? Nggih. Rahasanipun sinten ingkang saged salat wonten Masjidil Haram digantuk pahala pinten? Ya. 1000 kebaikan dibandingkan sholat di masjid selain Masjidil Haram. Itu rahasianipun. Ulan Ramadan Allah muliakan. Napa rahasianipun Allah muliakan? Amargi Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan amalan-amalan ingkang ditindakaken wonten ulan Ramadan. Ya. Lah saniki kula lan panjenengan Bapak Ibu. Sanes ulan Ramadan nggih wonten ulan-ulan ingkang Allah muliakan. Lan Allah sampun tetapkan nggih wonten Al-Qur'an. Insyaallah pembahasan dalu menika terkait dengan ayat-ayat terkait ulan-ulan haram atau ulan-ulan ingkang saniki ajeng kula lan panjenengan lewati nggih. Ayat ingkang nomor setunggal wonten surat At-Taubah ayatnipun 36 nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna iddatas suhuri indallah isna asara sahron. Nggih. Inna iddatas suhur, sesungguhnya bilangan bulan indallah di sisi Allah Subhanahu wa taala isna asara sahran. Jumlanipun wonten 12 bulan. Fi kitabillah niku sampun Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Sehingga Bapak Ibu jumlah ulan menika boten menungso ingkang netapke. Niku sampun ketetapanipun Allah Subhanahu wa taala. Dalilipun wonten ayat menika. Fi kitabillah Allah Subhanahu wa taala sampun tetapkan. Jumlah ulan menika jumlahe pinten? 12. Yauma khalaqas samawati wal ard, semenjak Allah Subhanahu wa taala nyiptaaken langit lan bumi. Minha nggih arbaatul hurum. Di antaranipun 12 ulan menika wonten sekawan ingkang Allah Subhanahu wa taala muliakan.
naminipun dalam ayat menika arbaatul hurum. Ulan-ulan ingkang Allah haramkan. Napa manane haramkan menika? Nggih. Lanjutan ayat menika fala tadlimu fihinna anfusakum. Maka janganlah kalian mendolimi diri kalian di bulan-bulan haram menika. Saking ayat menika Bapak Ibu saged kita simpulkan minimal wonten kalih. Nomor setunggal Allah Subhanahu wa taala sampun menetapkan di antaranipun ulan-ulan jumlanipun 12 ulan menika wonten sekawan ulan ingkang Allah sampun tetapkan atau Allah sampun agungkan lan muliakan. Kesimpulan ingkang nomor kalih saking ayat menika Bapak Ibu wonten larangan saking Allah Subhanahu wa taala. Napa laranganipun? Fala tadlimu fihinna anfusakum. Laranganipun boten nangsal mendolimi menganiaya awake dhewe. Niku laranganipun boten nangsal mendolimi menganiaya awake dhewe. Pertanyaan ini Bapak Ibu, kok Allah boten nglarang saking ayat menika boten nangsal menganiaya atau mendolimi tiang sanes. Kok laranganipun nggih boten nangsal mendolimi menganiaya awake dhewe. Napa maknane niku? Larangan bentuke napa kok boten nangsal menganiaya mendolimi awake dhewe. Pertanyaan Bapak Ibu. Bapak Ibu pun nate mendolimi ya, panjenengan piyambak dereng. Nggih. Pun nate mendolimi awak-awake dhewe nggih napa dereng? Nek dia menganiaya tiang sanes napa dianiaya atau didolimi tiang sanes pun nate nggih Bapak Ibu. Dan biasanipun nek mendolimi tiang sanes napa didolimi tiang sanes niku krasa. Nggih napa mboten? Nek mendolimi awake dhewe mboten krasa. Nggih. Pundi sing paling bahaya? Sing krasa napa sing mboten krasa? Sing mboten krasa. Lah niki bahaya niki. Nek mboten sadar mangke mendolimi awake dhewe terus-terusan. Mananipun napa? Penjelasanipun napa? Allah Subhanahu wa taala sampun jelaskan ya makna mendolimi diri sendiri menika wonten surat At-Taubah di ayat 70-nya. Nggih. Nek beto Al-Qur'an saged dibikak nggih. At-Taubah ayat 70. Niki maknanipun mendolimi awake dhewe. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam ya'tihim naba'al ladzina min qablihim." Belumkah datang kepada mereka berita penting tentang orang-orang sebelum mereka? Siapa mereka? Kaum Nuhin wa 'Adin wa Samudin wa qaum Ibrahim wa ashabil Madyana wal Mu'tafikat. Mereka itu adalah kaum Nuh, ya, kaum Ad, kaum Samud, kaum Nabi Ibrahim, dan penduduk-penduduk Madian dan negeri-negeri yang telah Allah Subhanahu wa taala musnahkan. Saking ayat menika kemudian Allah mengatakan, "Fama kana Allahu liyudlimahum." Allah tidak mendolimi mereka. Walakin kanu, akan tetapi merekalah yang mendolimi diri mereka sendiri. Lah niki maknanipun mendolimi diri sendiri. Saniki mari kita bedah. Kaum Nuh pripun prilakunipun kaum Nuh? Taat napa mboten? Ya.
Kaum Nuh menika kaum ingkang taat dumateng Allah Subhanahu wa taala napa kaum ingkang durhaka dumateng Allah. Bapak Ibu pripun? Durhaka napa taat? Durhaka. Mananipun kaum Nuh menika Bapak Ibu boten taat dumateng perintah-perintahipun Allah. Bahkan sebaliknya, nggih, nindakake larangan-larangan ingkang Allah larang. Kaum Samud, kaum Ad nggih sami. Nggih. Kaum Ad, kaum sami menika nggih kaum ingkang boten jalanke perintahipun Allah, bahkan melanggar laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Dan di ayat ini disebutkan juga ya. Atahum rusuluhum. Bahkan napa? Allah sampun mendatangkan para nabi lan rasul kepada kaum-kaum menika. Wonten kaum Nuh, kaum Nabi Ibrahim. Nggih, kaum Nabi Ibrahim nggih menika kaum ingkang boten taat. Nggih, sampai Nabi Ibrahim dibakar. Lah ini perilaku kaum-kaum menika Bapak Ibu. Contoh bentuk-bentuk mendolimi diri mereka sendiri. Sehingga ini kembali kepada ayat At-Taubah ayat 36 menika. Allah mewanti-wanti, fala tadlimu fihinna anfusahum. Janganlah kalian mendolimi diri kalian di bulan-bulan haram menika. Maknanipun apa? Aja sampai kula lan panjenengan pas di bulan-bulan haram menika nindakake napa? Perbuatan ingkang boten diridhoi kalih Allah Subhanahu wa taala. Nindakake perbuatan ingkang sampun dilarang kalih Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mafhum mukhalafahnya, pemahaman kebaliknya, maka Allah memerintahkan kita di bulan-bulan haram menika, nggih, napa? Hendaknya kita melakukan perbuatan-perbuatan yang diridhoi Allah. Perbuatan-perbuatan ingkang Allah sampun perintahkan. Niki makna mendolimi awake dhewe. Dan kula lan panjenengan Bapak Ibu, sebagai anak cucu Adam boten saged terhindar dari napa? Perbuatan salah maupun dosa. Amargi napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun menegaskan, kullu bani Adam khata'. Setiap anak cucu Adam pasti pernah melakukan kesalahan maupun dosa. Ning Rasulullah maringi solusi. Wa khairu khata'ina at-tawwabun. Dan sebaik-baik anak cucu Adam yang telah melakukan kesalahan hendaknya segera bertaubat. Nah niku solusine. Solusine menapa? Bersegera bertaubat. Buatan usah napa madosi alasan, madosi pembenaran. Nggih. Amargi napa? Niku mboten solusi. Solusi tiyang ingkang pun nindakake tindakan ingkang dosa, napa tindakan ingkang salah, solusine nggih bertaubat. Memperbanyak istighfar, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapura dumateng Allah. Niku solusine. Mboten madosi alasan, mboten padosi pembenaran. Nek pun salah nggih salah. Segera minta maaf, segera meminta ampun, segera bertaubat. Lah perbuatan menika sampun Nabi Adam teladani. Nabi Adam sampun maringi teladan kagem kula lan panjenengan.
kisah Nabi Adam lan Hawa diusir kali Allah saking surga. Nggih, kula lan panjenengan pun ngertos napa sebabe. Sebabnya napa, Bapak? Hah? Napa sebabnya Nabi Adam lan Hawa diusir Allah Subhanahu wa taala saking surga? Napa, Bu? Sebabnya dahar buah kuldi. Sanes dahar buah kuldi napa malih? Kinten-kinten sebabnya napa? Kena bujuk rayu setan apa iblis? Iblis. Sami napa mboten? Setan kali iblis. Sami napa benten? Benten nggih. Iblis menika nenek moyange jin. Nek setan menika identik dengan sifat Bapak Ibu. Sifat ingkang negatif niku biasanipun setan. Nggih. Sehingga nggih wonten setan menika saking kalangan manusia. Dalam surat An-Nas menika kan pun disebutkan minal jinnati wan nas. Saking kalangan jin lan saking kalangan menungso. Ya, yuwaswisu fi sudurinas. Ya, yang senantiasa mengganggu ya dalam diri manusia. Ya, gangguan menika kadang-kadang datang saking jin, kadang-kadang datang saking manungsa. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati jamaah pengajian malam Sabtu rahimani wa rahimallahu taala jami'an. Kula lan panjenengan pun ngertos sebab Adam lan Hawa menika diusir saking surga amargi dahar buah kuldi ya lan kena bujuk rayu bujuk rayu iblis. Lajeng Bapak Ibu cobi kula lan panjenengan padosi. Wonten napa mboten Nabi Adam menika nggih ngeluh ngadu dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih terkait dengan sebab-sebab niku. Pernah dengar tidak? Napa pernah baca Nabi Adam menika mengadu kepada Allah, ya Allah, ya panjenengan usir kula saking surga menika amargi kula dibujuk rayu kali iblis. Ternyata Bapak Ibu mboten wonten. Nabi Adam mboten pernah ngadu. Padahal pun jelas-jelas nggih Nabi Adam lan Hawa menika diusir kali surga amargi salah setunggalipun asbabnipun kena bujuk rayu iblis. Tapi ternyata Nabi Adam mboten ngadu ngoten. Tapi Adam kemudian berdoa segera bertaubat. Yang dilakukan oleh Nabi Adam bersegera taubat. Pripun doanipun Nabi Adam? Wonten sing hafal? Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Niki ingkang Nabi Adam paringi teladan. Ya. Kagem anak cucunipun Nabi Adam. Nek pernah melakukan kesalahan pun melakukan dosa, Nabi Adam bersegera dengan mengatakan Rabbana dzalamna anfusana. Wahai Tuhanku, ya Allah, kami telah mendolimi diri kami. Ya. Boten menyalahkan sinten, boten menyalahkan tiang sanes, boten menyalahkan keadaan, boten menyalahkan napa-napa, bahkan boten madosi pembenaran. Nabi Adam langsung mengakui, nggih,
Mengakui dengan mengatakan, ya Allah, dolamna anfusana, kami telah berbuat dolim terhadap diri kita sendiri. Sehingga Bapak Ibu, nek kula lan panjenengan pingin ya menteladani Nabi Adam seperti itu. Benten kali iblis Bapak Ibu. Pripun perilakunya iblis ketika tidak mau menjalankan perintahipun Allah Subhanahu wa taala? Pripun perilakunya iblis menika? Ketika Allah memerintahkan kepada malaikat dan iblis untuk bersujud kepada Nabi Adam, apa yang dikatakan iblis? Ya, nah, malaikat bersujud sedangkan iblis tidak mau menjalankan perintah Allah dengan mengatakan khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ya. Cari pembenaran. Ya Allah, engkau ciptakan kula ya dari api. Iblis mengatakan seperti itu. Sedangkan panjenengan nyiptake Adam saking tanah. Iblis menika madosi pembenaran, seakan-akan makhluk ingkang diciptakan Allah saking api menika luwih mulia ketimbang makhluk ingkang diciptakan saking tanah. Jadi iblis seakan-akan ingin mengatakan, saya ini lebih mulia, kenapa harus bersujud kepada Adam yang diciptakan dari tanah? Niki maringi napa madosi pembenaran. Karena apa? Karena Allah tidak pernah ya membeda-bedakan antaranipun makhluk diciptakan saking tanah lan makhluk ingkang diciptakan saking api. Sehingga Bapak Ibu, nggih, mangke wonten manusia nggih saking golongan-golongan Nabi Adam, nggih, wonten manusia saking golongan-golongan atau derek golonganipun iblis. Nggih. Nek manusia derek golonganipun Nabi Adam ketika salah segera bertaubat. Nek manungsa pengin derek golongane iblis, nek pun ngelaksanakan kesalahan dosa ya masih mencari alasan lan pembenaran. Nah, monggo Bapak Ibu dipilih. Ya, pengin derek Nabi Adam, napa pengin derek iblis. Nah, iblis nggih ngoten. Nek pas tidak mau menjalankan perintah Allah, madosi alasan, madosi pembenaran. Nek Nabi Adam ketika sudah melakukan kesalahan bersegera bertaubat. Segera bertaubat. Bapak Ibu ingkang kula hormati jamaah pengajian malam Sabtu rahimani wa rahimallahu taala jami'an. Niki ayat ingkang nomor setunggal terkait dengan ulan-ulan yang sekarang kita telah berada di bulan. Kemudian saking ayat menika Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa taala sampun netapke ulan-ulan haram, ulan-ulan ingkang Allah agungkan lan muliakan. Wonten sekawan ulan, napa mawon? Nomor setunggal ulan Dul Qa'dah riyen. Dul Qa'dah. Nomor kali Dul Hijjah. Nomor 3 Rajab. Nomor sekawan Muharram. Ning urutane Bapak Ibu, nggih, urutane menika sampun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urutkan wonten hadis nipun, nggih. Rasulullah sallallahu ini penjelasan tafsir penjelasan hadis terkait dengan ayat menika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna zamana qad istadara kahayati." Zaman sudah kembali ya seperti keadaannya yauma khalaqas samawati wal ard, ketika Allah menciptakan langit dan bumi. Minha arba'atul hurum.
atau as-sanatu isna asara sahran. Setahun menika wonten 12 ulan. Minha arba'atul hurum. Antaranipun ulan-ulan menika wonten sekawan ulan ingkang haram. Napa mawon Rasul mengatakan salah satun mutawaliyat. Ya. Yang 3 menika posisinipun berurut. Nggih, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Niki nggih. Posisinipun urut Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Kan nomor sekawan Rajab. Rajab menika bainal Jumadil akhir wa Sa'ban. Posisi Rajab menika antaranipun ulan Jumadil akhir wal Sa'ban. Nggih. Lan ulan-ulan menika Bapak Ibu, nggih. Sakniki kula lan panjenengan nembe wonten ulan Dzulhijjah. Maknanipun Allah tasih paring kula lan panjenengan kesempatan menikmati ulan ingkang Allah muliakan lang agungkan. Ya, setunggal pun lewat Dzulqa'dah. Nggih, sakniki tesih wonten ulan Dzulhijjah lan ulan Muharram. Dzulhijjah menika Bapak Ibu ulan ingkang istimewa. Nggih. Ulan ingkang istimewa. Ya. Nek ulan Ramadan, nggih. Nek ulan Ramadan menika, nggih, dados ulan istimewa, ulan mulia, ulan agung amargi 10 terakhir saking ulan Ramadan menika wonten Lailatul Qadar. Lah ulan Dzulhijjah menika Bapak Ibu, dados ulan istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala amargi 10 awal saking ulan Dzulhijjah menika nggih numpuk ibadah-ibadah induk. Numpuk niku mananipun boten setunggal boten kalih. Luweh kathah saking kalih. Nggih. Sehingga ulan Dzulhijjah menika nggih. Sehingga wonten pertanyaan, nggih. Luwih mulia pundi? Luwih agung pundi antaranipun ulan Ramadan lan ulan Dzulhijjah? Nah, ini kan jenenge namanya pertanyaan. Ya, asline nggih kali-kalene nggih mulya. Tapi pundi luwih mulia ulan Ramadan lan ulan Dzulhijjah? Pertanyaan menika ditanyakan kepada salah seorang ulama. Lah saniki menurut panjenengan pundi sing luwih mulia? Ulan Ramadan apa ulan Dzulhijjah? Ramadan. Alasannya pun apa Bapak? Ana Lailatul Qadar. Ibu-ibu pilih pundi? Dzulhijjah apa Ramadan? Dua-duanya. Nggih, amargi dua-duanya nggih ulan ingkang Allah agung. Nih jawabannya ulama menika Bapak Ibu, Ramadan luwih mulia ketimbang ulan Dzulhijjah tatkala dilihat dari sisi 10 akhir. Lan ulan Dzulhijjah menika luwih mulia ketimbang nggih Ramadan kalau dilihat 10 awalnya. 10 awal daripada bulan Dzulhijjah menika luwih mulia ketimbang 10 awal bulan Ramadan. Niku jawaban saking ulama. Amargi napa? Ulan Dzulhijjah menika di awal-awal tanggal setunggal sampai tanggal 10 dosa, nggih. Niku ya napa istilahnya berjejer amalan-amalan atau ibadah-ibadah induk. Ibadah-ibadah ageng. Napa mawon? Nggih. Puasa wonten. Puasa apa? Puasa Arafah. Kita puasa Arafah. Salat wonten napa mboten? Ibadah salat napa? Idul Adha. Idul Adha. Zikir wonten napa mboten?
Napa bentuk dzikiripun? Takbiran. Nah niku takbiran, nggih, takbiran. Lan setunggal malih ibadah ya khusus di bulan Dzulhijjah boten wonten ten ulan-ulan sanes. Ibadah apa? Kurban. Niki nggih, niki rahasia ya saking ulan Dzulhijjah. Sehingga Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu nggih abadikan nggih di dalam surat Al-Fajr wal fajr walayalin asr wal fajr demi waktu subuh fajar walayalin asr dan demi 10 malam walayalin asr 10 malam. Menurut para ulama lan para sahabat Ibnu Abbas begitu juga Ibnu Katsir menyebutkan menafsirkan walayalin asr menika 10 pertama di bulan Dzulhijjah. Niku keutamaan saking ulan Dzulhijjah. 10 pertama menika termasuk ya wonten ibadah-ibadah ingkang ageng. Sehingga Bapak Ibu, napa pelajaran ingkang saged kula lan panjenengan petik? Ya, kula lan panjenengan tesih Allah Subhanahu wa taala paringi kesempatan ya, jangan sampai terlewat dengan sia-sia. Ya. Pas waktunya takbir, perbanyaklah bertakbir. Takbiran. Ya. Pas waktunya puasa Arafah, nggih, napa? Segera berpuasa Arafah. Amargi napa Bapak Ibu? Puasa Arafah menika Bapak Ibu. Kesempatan ingkang Allah paringi dumateng hamba-hambanipun ingkang boten saged nindakake ibadah haji. Dan insya Allah pahalanipun boten kalah kali ibadah haji. Ini dibandingkan nggih tesih kata ibadah haji. Amargi napa? Jamaah haji menika saged salat wonten Masjidil Haram. Nek mboten saged haji namung salate ten masjid-masjid biasa. Tesih kalah, tapi pahalanipun nggih ageng ibadah Arafah menika. Puasa Arafah. Sehingga Bapak Ibu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, saking istimewanya, ulan Dzulhijjah menika, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan kabar penjelasan dumateng kula lan panjenengan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Ma min ayyamin al-amalu sholih fihinna ahabbu ilallah." Ma min ayyamin boten wonten ma min ayyamin, tidak ada hari-hari di mana amal soleh itu lebih Allah Subhanahu wa taala cintai. Fihinna ahabbu ilallah min hadhil ayyamil asr. Ya. Min hadihi, ya, daripada hari-hari 10 hari ini. Maksudnya pun 10 pertama hari di bulan Dzulhijjah. Qalu, para sahabat bertanya Bapak Ibu, walal jihad fi sabilillah, tidak juga jihad di jalan Allah ya Rasulullah. Maksudnya pun ya amalan-amalan menika jihad fisabilillah boten saged nandingi. Jadi jihad fisabilillah namung boten saged menandingi amalan ingkang ditindakaken pas di 10 awal bulan Dzulhijjah. Qala, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, walal jihad fisabilillah. Tidak juga jihad di jalan Allah.
Bapak Ibu ingkang kula hormati, nggih. Amalan-amalan ingkang kula lan panjenengan saged tindakake di 10 awal bulan Dzulhijjah menika. Nggih. Pahalanipun luwih gede ketimbang jihad fisabilillah. Rasulullah mengatakan walal jihadu fisabilillah. Tidak juga jihad di jalan Allah. Illa kecuali ya. Rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi. Ada seorang laki-laki dia ikut berjihad ya dengan harta dan jiwanya. Summalam yarji min dalika say'an. Kemudian ya dia tidak kembali sedikit pun ya jiwa dan hartanya lalu tidak kembali sedikit pun. Maknanya apa? Baru bisa menandingi amalan di 10 awal bulan Dzulhijjah menika tatkala dia mati syahid. Jiwa dan hartanya tidak kembali. Itu baru bisa menandingi amalan-amalan ingkang wonten 10 awal saking bulan Dzulhijjah. Ageng napa mboten Bapak Ibu? Tertarik napa mboten? Nah, mumpung saaniki tesih ulan Dzulhijjah. Monggo fastabikul khairat. Nggih, fastabikul khairat. Monggo berlomba-lomba dalam kebaikan. Kemudian Bapak Ibu, nggih. Keutamaanipun ulan puasa Arafah menika Bapak Ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Siyamu yaumil Arafah." Puasa hari Arafah, ahtasibu 'ala Allah. Aku berharap kepada Allah Subhanahu wa taala ayyukaffiru sanatal ladzi qablahu allati ba'dahu. Aku berharap kepada Allah Subhanahu wa taala ya dengan puasa Arafah menika dapat menghapus dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Niku keutamaan salah setunggalipun keutamaanipun puasa Arafah. Coba bayangkan Bapak Ibu, nggih, kula lan panjenengan mung poso setunggal dinten. Ning Allah Subhanahu wa taala paringi ganjaran menghapus dosa-dosa kula lan panjenengan setahun lalu lan setahun ingkang akan datang. Lah niki salah setunggalipun keutamaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalanipun sekedhik, pahalanipun kathah. Nggih. Amalanipun sekedhik, nggih, pahalanipun kathah. Dan amalan-amalan sekedhik dengan nilai pahala ingkang kathah niku kathah amalan-amalan menika. Salah setunggalipun Bapak Ibu. Nggih. Contoh, nggih. Bapak Ibu saged napa mboten salat sepanjang malam. Ya. Sepanjang malam salat terus. Saged napa mboten? Ning kula lan panjenengan saged dikantuk pahala seperti salat sepanjang malam. Ning mboten usah nindakake salat sepanjang malam. Ning dikantuk pahala seperti salat sepanjang malam. Salah setunggalipun amalanipun Bapak Ibu, ya, sinten ingkang saged salat isya berjamaah lan salat subuh berjamaah. Menurut Rasulullah, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang tersebut seperti salat sepanjang malam. Niku pahalane. Contoh malih pun lewat puasa Syawal.
Pinten jumlahipun poso Syawal? 6 hari. Ya. Keutamaanipun apa? Seperti puasa 1 tahun penuh. Namung 6 dinten pahalanipun ya seperti puasa setahun penuh. Niki keutamaan umat Muhammad. Amargi napa? Umur umat Muhammad menika pendek. Dibandingke kali umatnipun Nabi Nuh, umatnipun Nabi Ibrahim. Umatnipun Nabi Nuh menika saged dugi nggih 900 tahun. Jadi umurnya itu bisa sampai ratusan tahun. Kalau kita tidak diberi amalan-amalan seperti itu, ya mangke fil yaumil akhir, ya kita akan kalah balapan masuk surga menika kali umat-umat terdahulu akan kalah. Amargi kenapa? Mereka kesempatannya beramal baik panjang, sedangkan umat Muhammad umurnya pun pendek. Nek kula lan panjenengan boten mendet amalan-amalan ingkang gadah pahala ingkang ageng menika, nggih mangke boten saged balapan kali umat-umat riyen mlebet surga. Sehingga nek Allah tasih paringi kesempatan monggo sami-sami nindakaken. Niku ayat ingkang nomor kalih yaitu Al-Fajr walayalin asr. Ayat ingkang nomor 3 terkait dengan ulan-ulan Muharram sakniki. Ibadah-ibadah Muharram, ibadah wonten ulan haram menika ayat ingkang nomor 3 yaitu wonten surat Al-Kautsar. Nggih, surat Al-Kautsar. Inna a'toina kal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna sani'aka wal abtar. Inna a'toina kal kautsar. Sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu wahai Muhammad Al-Kautsar. Maka dijelaskan Al-Kautsar menika napa? Fasholli li rabbika wanhar, maka dirikanlah salat karena Tuhanmu, wanhar, dan menyembelihlah atau berkorbanlah. Sehingga Idul Adha napa Idul Kurban menika biasanipun ten ilmu fikih menika biasanipun dinamakan dengan Yaumun Nahr. Diambil saking surat Al-Kautsar menika. Wanhar, hari penyembelihan. Yaumun Nahr. Yaumun Nahr. Inna sani'aka wal abtar. Nah, di ayat yang ketiga niki Bapak Ibu wonten kalimat inna sani'aka wal abtar. Nah niki napa inti saking ayat Al-Kautsar menika nggih di akhir menika wabtar. Dan nikulah dados asbab nuzul daripada ayat menika. Jadi kisahipun asbab nuzul saking surat Al-Kautsar menika Bapak Ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nggih diejek dibuli ya. Di napa istilahnya ya, diejek lah, diejek kali tiang-tiang kafir Quraisy dengan mengata-ngatai dengan abtar, maknanipun terputus. Amargi waktu itu Rasulullah ya setelah ditinggal meninggal putra pertamanya Qasim. Kemudian wahyu saking Allah ya boten turun-turun, dianggung boten turun-turun, sehingga tiang-tiang kafir mengatakan Muhammad abtar, Muhammad menika pun terputus saking napa keturunannya, nggih, nasabnya
karena anaknya meninggal. Kemudian juga terputus, Muhammad sampun ditinggalkan Tuhannya karena lama tidak turun wahyu. Asbab ejekan-ejekan, ya, penghinaan-penghinaan yang dihinakan orang-orang kafir Quraisy terhadap Nabi Muhammad SAW, untuk menghibur Nabi Muhammad, Allah menurunkan surat Al-Kautsar dengan mengatakan, wahai Muhammad, inna, sesungguhnya, a'tainaka, kami telah memberikan kepadamu Muhammad Al-Kautsar. Al-Kautsar menika mana ingkang nomor setunggal, mananipun sungai. Wonten mangke wonten sungai ten surga menika naminipun Kautsar. Dan sungai menika khusus kagem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya Allah telah memberikan kepada Nabi Muhammad satu sungai khusus untuk dia, namanipun Kautsar. Mana ingkang nomor kali Al-Kautsar menika Bapak Ibu, mananipun kathah kebaikan. Mananipun nama Muhammad itu akan senantiasa dikenang oleh, ya, manusia, sampai nanti hari kiamat. Dan itu terbukti napa mboten Bapak Ibu? Terbukti, gitu. Setiap adzan-adzan yang ada di seluruh penjuru, ya, dunia, ya, ketika melafadzkan adzan, nama Nabi Muhammad disebut napa mboten? Disebut. Ketika iqamah, nama Nabi Muhammad disebut napa mboten? Disebut. Ketika khutbah Jumat, nama Muhammad disebut nama mboten? Disebut. Ketika sholat seluruh kaum muslimin mengadakan sholat, nama Nabi Muhammad disebut nama mboten? Pas kapan niku? Tahiyat awal maupun tahiyat akhir. Niki pun Allah Subhanahu wa taala buktikan, Muhammad, engkau itu adalah akan mempunyai banyak kebaikan. Bahkan namamu akan senantiasa dikenang oleh hamba-hambaku sampai hari kiamat. Sebaliknya, yang akan menjadi abtar adalah orang-orang yang mengejekmu, orang-orang yang menghinamu. Ya, mana ada sekarang, ya, nama-nama orang-orang kafir Quraisy yang dikenal. Ya. Maka hakikatnya yang terputus adalah orang-orang yang menghina. Napa pelajaran ini pun Bapak Ibu yang berhormati? Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa, ya, melindungi, menyayangi, mengayomi, ya, membantu, menolong orang-orang yang senantiasa taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya. Itu intinya. Ya. Dan Allah tidak akan rela ketika ada hamba-hambanya yang sudah taat dumateng Allah Subhanahu wa taala, kok ada yang mengejek, ada yang menghina. Allah tidak akan tinggal di dia. Sehingga Bapak Ibu, kemenangan itu tetap akan miliknya orang-orang yang bertakwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Bapak Ibu, kula lan panjenengan boten usah khawatir. Mungkin banyak di antara kita yang dihina amargi menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala. Wonten yang mencibir, mengejek, lan napa mawon tindakan-tindakan anarkis. Boten usah khawatir, boten usah bersedih hati. Amargi napa? Ejekan-ejekan menika akan dibalas kalih Allah Subhanahu wa taala. Lan ayat ingkang nomor kalih, niki ayat ingkang fasholli
li rabbika wanhar. Maka dirikanlah salat. Salat napa menika? Salat Idul Adha. Saderengipun ngamalke napa nindakake ibadah kurban. Fasholli li rabbika wanhar. Ya, dan salatlah engkau kepada Tuhanmu. Wanhar. Sehingga Bapak Ibu, ibadah-ibadah menika nggih, sedaya ibadah napa mawon ibadah hendaknya ditujukan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika ibadah-ibadah menika boten ditujukan dumateng Allah Subhanahu wa taala, maka ibadah menika bisa jadi menjadi ibadah kesyirikan. Ya. Atau amalan perbuatan syirik. Contoh, ibadah kurban. Nek ibadah kurban menika nyembelih hewan nek boten ditujukan dumateng Allah Subhanahu wa taala, diperuntukkan kepada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala, maka menika salah setunggalipun contoh kesyirikan. Kathah ten Indonesia menika nggih, nyembelih kambing, nyembelih sapi, nyembelih kerbau, ya, ditujukan untuk laut. Nggih napa mboten? Wonten apa mboten? Dengan istilah sedekah laut. Nyembelih karena untuk laut. Menyembelih ayam untuk ya pohon-pohon besar. Nyembelih napa malih untuk batu-batu besar. Niki adalah kurban yang mengandung kesyirikan. Boten dikantuk pahala, malah sebaliknya dikantuk dosa. Sehingga Bapak Ibu jamaah ingkang kula hormati, jika ada di antara Bapak Ibu ya tahun niki Allah paringi kesempatan saged berkorban, maka hendaknya ikhlas dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan ini bentuk daripada kesyukuran kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya, setelah saking surat Al-Kautsar menika Bapak. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah paringi ya, paringi kenikmatan berupa Al-Kautsar napa niku apa sungai napa kebaikan-kebaikan ingkang kathah. Setelah Allah memberikan kebaikan, Allah perintahkan untuk ibadah. Sehingga Bapak Ibu pelajaranipun, nggih, pelajaranipun. Bentuk kesyukuran ingkang paling inggil dumateng Allah Subhanahu wa taala memanfaatkan nikmat-nikmat saking Allah Subhanahu wa taala untuk ngibadah dumateng Allah. Sehingga nek Allah paringi kathah kenikmatan. Contoh, hasil panen tahun menika tahun saniki kathah. Maka bentuk kesyukuranipun nggih pripun agar nikmat menika bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu. Allah paringi napa? Keuntungan dagang, keuntungan ingkang kathah. Pripun saged nikmat menika bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itulah bentuk kesyukuran yang paling inggil ya di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan menjadikan ya nikmat menika wasilah ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku pelajaran. Sehingga Allah memerintahkan fasholli li rabbika wanhar. Allah tidak merintahkan setelah mendapatkan nikmat silakan berfoya-foya, silakan berpesta-pesta, silakan napa? Ya, berhura-hura. Boten. Allah perintahkan dirikanlah salat dan berkorbanlah. Dan dua napa? Amalan menika nggih amalan ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala.
Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, jamaah pengajian malam Sabtu rahimani wa rahimallahu taala jami'an. Niki napa ayat-ayat terkait dengan ulan-ulan ingkang ajeng kula lan panjenengan lampahi, nggih. Ulan Dzulhijjah lan ulan Muharram. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nggih. Ulan-ulan menika ingkang ulan Allah agungkan. Mananipun Allah paringi kesempatan kula lan panjenengan ya agar bisa mendapatkan ya pahala berlipat di bulan-bulan ingkang Allah napa agungkan. Sehingga Bapak Ibu Allah berikan kesempatan niki masih kali ulan niki, nggih. Nek ulan Ramadan niku namung setunggal ulan. Niki Allah paringi kali ulan. Ulan ingkang Allah muliakan. Sehingga nek kula lan panjenengan sungguh-sungguh nggih fokus ngibadah dumateng Allah, menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kula lan panjenengan dados hamba-hambanipun Allah ya ingkang Allah cintai lan ridho. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paringi kemudahan dan kelancaran ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mengatang Bapak Ibu ingkang kula saged kula aturaken dalu menika, aqulu qouli hadza wa astaghfiru innahu ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.